This is UK Pro Audio Banyuwangi Production. Itu dari situ. Hari ini kita grebek markasnya Adinda. Rame-rame ya. Gawane bolo Sama tim musuh. Ayo kita grebek masuk bareng-bareng. Enak bro. Assalamualaikum. Salam. Enak omil. Enak omil Mbak. Wonge nyumpel ae nang omah. Oke. Saya Coba naik. Cuma pelan. Dibeli ini. Assalamualaikum Maman. Hari ini kita kesempatan grebek markas besar Adinda sound dangdutnya Banyuwangi. Nah, kebetulan ini orangnya sedang ada di markas pas nyantai iki. Jope biasa ora tau leran iki tak parah nih kok delalah enak iki. Langsung kita rame-rame eksekusi opo ae sing enak ning gudange Adinda iki. Kanca-kanca kabeh ben padha roh Adinda iki sound dangdutnya Banyuwangi, oke? Kang Cop iki mulai pasan. libur Biasanya Adinda iki ora tau leran iki mau dengaran iki berarti pas judulnya awake dhewe iki berarti ya. Suro job kosong. Enak ayo bolong-bolong. Karnaval Karnaval ora enek sing minat. sound dangdut iki salah. Nah, iki Ora enek sing lirik. ya kebetulan yes iki mau ceritanya yes pengen kesah-kesah lah. Iki konco-konco kan ya pengen roh kabeh Adinda iki kan wis terkenal sound dangdute Banyuwangi. Adinda iki sapa to sing ora roh Adinda iki. Padha ae akeh Iya to, Dik? kabeh dangdutan. Iya, Dik. Iya. Lah iya sapa sing ora roh Adinda sound dangdute Banyuwangi. Jadi paman-paman iki ben padha roh ceritane Adinda iki asal usule piye to iso dadi sound enak iki rumuse apa ngono lho. Terus penai ngomong son paling tua itu. Iya, paling tuwek to. Mangane bertahan dari zaman ke zaman. Iki mungkin kok teko kanca-kanca iso nambahi komen neng komen di bawah apa yang perlu ditanyakan mungkin ke depan apa nanti bisa melalui komen. Iki pertanyaan-pertanyaan yang paling banyak ditakok nih konco-konco iki. Ya Adinda iki mulai kapan toh? Sakjane enek iki. Ya kopi Mulai tahun ngerti. piro ya? Lali aku. Tahunnya tua. Masalahnya awalnya iku ya duduk aku sing ngembang nih. Pertamane ya bapak lah. Bapak iku biyen usahane ya corong. Berarti teko bapak. Wah. Mari tua terus mari ngembangin. Oh, tapi waktu itu duduk son berarti. son. Son. Jadi Main. awalnya teko bapak memang enek iki zaman memang durung enek son. Tahun piro berarti? Cuman tua berarti. Tua keliling di Seworono, Iya. di Seworono. Dengan tua iki yo hitungannya dhewe. Piro? 9 piro? Gawe aki lah. Yo 80-an berarti. 80 munggah lah. 80-an ki tapi wis durung Adinda tapi kan. Durung. Berarti sih maksudnya bapak memang awalnya seneng nang audio lah ning sound enek bibit-bibitnya teko kono. Ya. Nah terus mulai ngerintis Adinda iki berarti mulai apa iki Mas? Apa teko duwe sak box rong box piye ngono? Ceritane sih. Utamanya ya gerabah mari gerabah terus nang mari terop terus dikumpleti malah enek sone. Oh, jadi gak teko sound sih malah teko iki peralatan Alat dapur. alat tenda, alat apa? Kanggo iki ya perlengkapan Lengkapan hajatan. Nah, terus akhirnya iku wis duwe, bareng ngono kok pengen duwe sound pisan. Ya, Jadi mulai di soundnya baru nyusul. soalnya nyusul. Waktu itu langsung gede apa bertahap? Dua box. Awal-awalnya 2 box. Heeh. Iku Misalnya ya, zaman ngono itu lah. bapak dhisik apa langsung sampean?
Iku lek jaman son iku wis ana sing lakokno Sang. Dadi bapak wis standby ning omah, enek sing lakokno lah. Tapi duduk sampean waktu itu sih. Tuh. Oh, sampean waktu itu sih sekolah berarti ya. CSD lah. Oh, SD. Oh, SD berarti tahun piro? Tahun piro berarti? Tahun piro yang lali ya. 80-an. Oh, kak tuh, ya lebih tuh. 90-an lah. Oh. Nah, terus 90, berarti kan 80. waktu itu sampean cek sekolah. Posisi berarti durung tertarik lah karo sing ngono-ngono kan durung tertarik, Durung. Bio. Terus hobi ya. Nah, waktu itu sik cilik lah maksudnya son iku sik posisi sik cilik. Terus mulai ini sampean tertarik neng iki melok ngurusi son iki mulai kapan? Mulai lulus SD atau lulus SMP apa iya mulai terjun nang son? Mulai terjun marine sekolah neng SMA lah wis. STM. Lulus STM. Baru saurunge ya sing nyekel adik Adik bapak kakange bapak Oh, kakangnya duwe bapak. anak terus sing nyekel iku punaan berarti. pesek ponaan lah. Ya petang bok iku lah loro-loro. Terus dia campur enek videone barang lah. Oh, ini video barang. Zaman Zaman video tek. Zaman video. Ya suwi 8 pira berarti ya 80-an lah pokoknya sekitaran berarti. Ya suwi berarti ya. Tapi waktu itu durung anek label Adinda durung. berarti. Durung ya. Durung. Ketika sampean Mas mulai melok iku ya durung ono label Adinda. Durung. Aku milu wis ana. Cuma lah aku sik durung dolanan milu dolanan cawe-cawe. Wis ana lah. Lek sing nganu zamane saurunge iku ya durung. Durung enek label Adinda durung enek. Terus iku sampean melok nang apa? Moro-moro melok ngurusi son iki memang keinginan dewe mergo seneng apa memang waktu itu sampean menekuni bidang elektronik apa bidang audio apa piye memang duwe dasar audio ngono nang waktu sekolah terus akhirnya dipraktekne lah iki mumpung aku duwe son ngono Waktu awalnya ya jurusannya memang neng elektro, tapi ya akhirnya terus tertarik neng dunia son akhirnya lali elektronik. Akhirnya dolanan son. ya, tapi kan nyambung berarti awalnya neng elektronik terus duwe son kebetulan nah, akhirnya nyambung berarti sih kan enek rebutane teko apa elektronik neng sound system ngono oke ceritane ngono berarti mulai lulus sekolah lanjut ngurusi sound ya semenjak itu berarti terus wis ning sampean terus wis sebagai soundman ya sebagai iku wis sing noto ngarahne peralatan segala macam iku ya sampean ya kebutuhan pengen opo itu ya cuma sampean berarti Iya. sing ngarahne oh engineer anu iki berarti apa Honor plus engineer. lah ya jadi ditoto-toto dhewe di anu dhewe berarti sampai saiki pun ya ngono berarti tetap berarti keinginane iki alatnya kudu iki enak kok zaman mixerku sih lawas pertamanya Titiknya kalau cici ya. enak pertama kali apa ya pertama kali mixer iki sing di duweni Adinda iki mixer apa pertama kali pertama 6 channel itu Bro mari ngono power umbro pisan Bro zaman semono iki sik zaman semono sik rakitan sapa rakit dhewe apa sampean kan elektronik rakitane sopo ya lali zaman semono ki sapa sing rakitane gonta-ganti lah dia rono-rono lah wis wae zamane Budi terus Banyuwangi ya. oh ya Pak Budi Banyuwangi terus Bahri terus Gito Mbrayu iku wakeh biyen iku sik zaman anu umbro power apa lho dhisik power kotak ya Safari kotak ya toh ya Safari. 5 ampere lah Tapi ya aku tahu sempat menolak ini ya ano.
Kowe tahun piro dadi anak buah gini? Kene iki Zamane power wis build up. Urung jan. cek power cek kayak zamannya jagat 5 meter ya. Dan yo. Diesel sik 5.000. Nggih diesel. Kucing nggih diesel. Zamane model box bagongan. Anu apa Gajah. gajah. Nah, ini bener bagongan. Tapi jakrane sing duwowo. Sing nggih diesel powernya sik power apa glodokan tahun ngono kae ya tadi ya. Berarti sik durung duwe anu waktu itu. Build up urung kepikiran ya. Turun. Tapi mixer waktu itu yo rakitan pisan. Tuh. Rakitan pertama. Terus akhirnya pengen duwe build up. Build up itu pun pesennya melalui Mas Duan Kaliboyo. Oh, nanti sejarah pertama kali apa jenenge? Upgrade nang build up iku nang power sih apa mixer sih? Mixer. Pertama mixer. Ya. Berarti power tetap sih rakitan. Power Speaker rakitan. iki, speaker zaman semono gaya apa jenenge speaker? Audak. Terus audio Black Magic. bahasane Black Magic yo audak. Saruku mbiyen aku tahu bukan bongkar ya. Biyen kan jamannya kan sering dicat, terus dibongkari. Nek salah lagi 15-an lagi Black Magic karo ACR Grand. Ya audak lah awal-awalnya audak. Ya sing rame zaman semono koyo ini kuwi. Udah. Power sih tetap umbro, speaker iku. Terus Yang sing diupgrade ya mixer tapi itu. waktu itu wis ana hiburan apa hiburan zaman semono iku. Iku wis posisi sound speknya sepiro? Piro sub corone sing biyen kan gak ana sub. Karena Wis pokoke speknya Gak gawe full ring. biyen. biyen ya wis Full ring Apa, iku 15 rolasan rombok iku wis Karo tanggapan 15-an. wis. Kak, 15-an sik durung. Oh, duran 15-an. Mari berarti- ngono terus ketambahan niku 15-an keri-keri. Enak 15-ane terus. Ya. Tapi zaman kuwi wis apa tanggapannya? Video jangan paling. Video. Paling akeh video. Lek Jaranan hiburan pun sik jarang. Jarang. Janger ya durung jarang lah. tadi. Mungkin wayang kan zaman biyen sik sering wayang. Yung geson kuyan. Wayang. Iya. Berarti yo kawak tenan. Adinda iki. Tapi sing nglakoni sik durung aku ya. Waktu itu ketika sampean masuk itu sampean wis langsung pernah nemu hiburan apa? Ya wis sembarang ono wisan, jaranan terus Nah, ketika itu sampean masuk berarti spek itu sound itu wis apa 15-an barang saja. wis ono mulai teko bagongan iku. Rekene gajahan lah Ya. karo speaker apa iku? Sonoan, Sonoan. Terus marek ngono kepingine udah loh. zaman rudal. guys rudalan, nggih rudal. Iku wis nganu jan ya. Wis Keri-keri iki, rudalan iki generasi berikutnya. Rudalan enek Twitter iku kan. Sono sih enek ya. Oh, zaman semono Bakange sih. kan turun ke Twitter, orang nge Twitter saya gawe ring-ringan toh. Iya sing Ya, sing lek jaman biyen-biyen sik durung ono. berarti waktu itu sampean kepinginnya upgrade sing pertama mixer. Waktu mixer pertama kali apa? Pertama kali Pevi Apa itu? Unity. Pirang channel? 12 Rolas channel. Rolas Zaman channel biyen. zaman semono 1 juta piro? 1 juta. waktu itu wis tinggo hiburan wis ya. Apa wis zaman iku wis ana orkes. Wis nandangi orkes zaman semono iku kan. Zaman Unity. semono Unity durung. Unity berarti saya nandangi sekolahane kesenian-kesenian Golongane jalanan Video iku lah sing akeh malah video. Hiburan biyen kan sing sering video iku. Mulai nih masuk iku zaman semono seiling sampean sound sing barengane sampean waktu sampean wis maksudnya wis nangani iku ya sound iku wis Adinda iki label Adinda kan wis mulai enek. Zaman iku berarti barengane golongane sound-e sopoan. Jak ilingi sampean. Asamba, Yulia, terus Yogi, Yogi waktu itu wis enek. Yogi, Krishna, terus bagian Roko Jampi kan sopo ya, lali ya. Gigi niku Paradis berarti. Paradis, terus itu enak tapi Suwi ya, sampai saiki lho sik sange lali nih.
Sampai saiki berapa zaman wisan iki wisan. Wis pirang erane wis ping piro wisan. Zaman pergantiane sing zaman semono sing tenar sapa waktu iki wisan. Krishna. Krishna jan waktu itu ya. Krishna. Neng Krishna mari iku terus Yogi ya. Yogi terus Jenggot. Jenggot sih. Siapa sih? Sik durung. Hah? Jenggot iku sik lek enek dangdutan sik nyewa mrene biyen. Krishna kan anak loro ya teman-teman. Krishna 4 jam, kalau Krishna wae Pak Rit. Heeh. Enggak, maksudnya waktu zaman itu kan Krishna, marek iku Krishna rada redup kan Yogi sing melanjutkan terus sing meramaikan dunia personsonan Banyuwangi kan kuwi isine. Oh iya. Ica, wis golongane kuwi lah. Nah, terus Jepis kan Adinda iki berarti mulai zamane Krishna ya wis enek, zamane Yogi wis enek, terus zamane sapa nek? Samba ya wis enek, terus Kronika anu ya enek. Terus zamane ning Jenggot ya enek, zamane ning apa? Brengos ya enek. Berarti kan sampai saiki tetep enek ngono Adinda. Ya alhamdulillah. Luar biasa iki Adinda. Nah, iki kok iso bertahan sampai sekian lama? Maksudnya pirangane zaman iki. Maksudnya sing lain-lainnya kan ya wis anggaplah naik turun. Ya nek sing posisine atas saiki wis mudhun, ganti sing anyar-anyar akeh. Ya saiki mang lek son saiki kabeh kan akeh sing anyar-anyar. Tapi kan Adinda iki pirangane zaman. Mulai zamane Asamba sampai Ya, saiki zamane Pak Kiai. Brengos sampai wis Brengos pindah nang luar daerah. Lah ya Adinda masih tetap eksis. Saiki sapa sing ngeraruh dangdutan ini ya Adinda. Ya saking biyen ki sing keneng. Terus sing keneng-keneng digawe ya rumah saku ya gur kuwi tok Krishna, Yogi karo kene lah, tapi pokoknya kena. Pokoknya kena, tapi kan yo masuk ning kupingnya wong-wong kan masuk wis masuk dalam hitungan anggaplah 5 besar sound sing kena tinggi orkes ngono. Kayak sampai saiki tetap Adinda pun eksis lagi. Iki apa jenenge ramuane opo iso sampai saiki sampai iso bertahan ya. Kan jarang-jarang apa pun. Wawon ngantuk ya. Ramuane zaman biyen niku kan wong-wong sik mixer iku sik minimal waktu dangdutan niku sik duwene rolas, terus alat-alatnya iku ya gak begitu mumpuni sian. Golongane perkabelan, golongane monitor. Mungkin ya Iku salah satu faktornya lah. ibaratnya lek di bahasane biyen iku desel lah. Desel iku wong-wong ya sik cilik-cilik. Terus mungkin salah satu nih iki juga ya apa jenenge komunikasi karo musisi. Sering Salah satu faktornya mungkin itu ya. Jadi ketemu. Jadi akeh kecocokan lah misalnya ada orang arep nanggap apa jenenge orkes misalnya. Kan mesti disarankan lah ya, soalnya dia Adindae misalnya kan ngono. Lho sampai saiki pun ngono. Ana acara apa dangdutan. Soalnya Adindae lek dangdutan enak. Podo aya sini. Cuma itu kan sugesti wong-wong sering make kene akhirnya ya wis kebiasaan. Oh iya kan berarti kan enek komunikasi yang baik sing terjalin antara Adinda karo iki para musisi barang ini termasuk akeh rekomendasi pisan toh. Jadi misalnya ada acara, Mas kan mesti musisi takoni, iki sesuk sone nggih sapa Mas ya? Oh ndamel Adinda mawon, ngono. Berarti kan salah satu ini faktornya kan iku. Ya. Berarti sampai saiki terjalin tetep iku kan berarti. Faktornya karena alatnya saya mumpuni lah zaman itu. Mixer 32 channel. Oh, wis 32 waktu itu. Ya. Kayak apa? Boleh tinggi dangdutan. Meki. Oh, jadi mare Unity ku langsung nang Meki sampean. Nang Meki. Sampai saiki ki Meki ku. Sampai saya ini. Pirang tahun misalnya. Kowe urung lahir paling neng. Meki Reinkarnasi ping 3 wesan. Mixer. oh, maksudnya ganti ping 3. Tetep Meki tapi barangnya ganti. Barangnya wis ganti ping 3 tapi mereknya tetep. Tipenya ya tetep. Oh, ganti ping pira neng? Mulai
wis masuk nang iki ya, perdangdutan lah, perdangdutan. Sing nangani kuwabeh sampean dhewe langsung. Ya, Mulai teko operatori lah. nyarani alat, ya berarti engineer merangkap operator berarti kan. Ya, Terus apa sing noto alat iki kudu apa kabeh berarti sampean. ya, Mulai power pengen iki sampai iki, mixer iki, kompresor iki, berarti sampean dhewe sing milih. ya. Perkabelan segala macam. Nah, maring ini delok iki apa? Alat-alate Adinda iki koyo apa? Kok iso suarane enak iki rahasiane apa? Engko maring ini di obrak-abrik kabeh. Lek owner selama ini tetap bapak berarti ya sing ngene ya. Owner bapak. Mulai zaman sakmono sampai zaman saiki tetap bapak Tetep sebagai bapak pemegang. Cuman sebagai sampean owner. sing mlaku sampean. Ya, Sing ngurusi kabeh. Sing saiki opo anae sing wis enak. Maksudnya sing dimiliki Adinda iki opo mixer, mixer 2. Meki. Meki analog. sama Analognya digital. Meki. Analognya Meki, Meki digitalnya tipe pira itu? SR32.8. SR32.8 andalan wis 3 wis ganti ping 3 sampean yo. Saking cocok ya berarti. Apa saking apale lan gini-gini wis kadung cocok. Gampang kalau ditinggal. Berarti iku dikeloni bendina angger tanggapan dikeloni terus sih. Tinggal wis loyo tenan. Mungkin tukune kaya tahun 97. Pertama kali 97 sampai saiki 2024 wis ganti ping 3. Mixere pangga kuwi. Masuk ganti generasi reinkarnasi. Reinkarnasi. Terus mari ono asijine digital. Digital. Digitalnya apa iki? Allen Head Allen Head SK6. SK6. Oh, ini memang ya enek apa jenenge kepinginan tuku Kepinginan ngikuti zaman. mengikuti zaman. Oh. Jadi apa jenenge enggak cuman nyampe neng kono tok, jadi pengine yo ngikuti koncone lah, koncone nge digital lah digital. Pilihannya nyapa kok neng SK6? Arep tuku midas kae saya kurang danane. Kaca City lah. Kalau midas ada City. Tapi memang atau aneh apa? Memang sing dituju mungkin sing di-share apane ngono. Toko mixer iku atau ben beda ae karo kancane ngono. Mungkin ben beda kali. Jadi kuwape nggih midas aku tak iyalah tampil beda. Tampil lain. Ben gak madani. Ya. Tapi sampai saiki pun ya tetap dipakai berarti kan mixer. Kadang-kadang nek Digital. kangen nyetel digital ya digowo. Cuma arek kebiasaan seneng nggowo sing manual. Yes, gak fokus. Manual ae sing di Tapi berarti lebih sering manualis dipakai manual. atau sewane beda? Kalah. Podo ae. Loh, ya menawa les digital kan sewane lebih larang ngono kan. Dan ini lebih simpel, lebih enak. Tapi kadang cocok nang manual arek. Ya aku pun barang. Iki anu apa secara karakternya apa secara apa nih sing paling banyak disenengi. Kok ya termasuk arek termasuk sampean iki. Apa segi suara nih apa apa nih. Mungkin segi kebiasaan misalnya. Wis apa jenenge familiar ning iku lah wis ya. Jadi mau soalnya kan jobnya rapat. Jadi misalnya kesusu iki langsung just langsung main. Kan wis soalnya wis apal, wis familiar. Nah digital mungkin rada suwi lek kesusu-susu. Lah saiki apa jenenge? Tanggapan apa jaranan misalnya gini. Lah isu moro-moro orkesane ngono Adinda reane Adinda kan ra iso. Terus bengi sik jangeran. Terus isu wis orkesan ning ndi ngono. Iki lek Adinda kan ra iso. Berarti lek alate syukur-syukur nancep kan ya ora dadi kan. Terus masalah sistem Apa itu? Adinda iki mulai terjun di zaman semono kan rong enek sistem jenenge two-way, three-way, four-way kan rong enek.
Terus mulai terjun zaman semono kan orang enak manajemen lah, kan kayak crossover. Crossover. Mulai crossover terjunin crossover iki tahun biru. Mulai nggak crossover berarti ya? Mulai nggak crossover. Kali aku tahun piro. Terus sistemnya biyen nggak crossover. Ini kan enak tuh metu telur jalur, petang jalur, rong jalur. Pertama gawe sistem gawe crossover iki metu pirang jalur. Gawe petang jalur. Langsung petang jalur waktu itu. Petang jalur. Berarti wis nggak Twitter zaman semono sampean. Gawe. Twittere zaman biyen sono. Terus enek sub pisan. Enak lah wes gawe waktu itu gawe. Tapi crossover, tur manajemen kan. Iya, gawe crossover itu ono. Crossovernya gawe apa biyen? Pertama. Apa ya? Kali. Itu. Overdeal kali. Tutu. PSS. Tutu. Apa biru iki lho warnane. Biru. Lali ya. Wis pokoke lah. Gawe pirang unit. Sitok. Kursi tok tok. Iku metu piro? Papat. Metu papat. Lek gak salah ki. Maksudnya? Biyen iki kan rame-ramene lek wong zaman semono rame-rame rudal lah ya. Iki sampean wis gawe ya. Gawe. Pernah gawe ya berarti? Pernah. Saya balik ning crossover mau. Crossover itu sampean pakai satu unit untuk 4W 2 sisi. Iya. Tapi apa sitok ngono enggak? Cuman sitok ikut tapi langsung 4W. Langsung 4W Iya kan. kabeh. Enak toh. Kali. Jadi ini crossover iki dhek lek ngarani mbiyen mono, crossover mono. Itu stereo kan tipis kan AB. Lek Oh, mbiyen iki mono tadi kanan kiri tadi ini. sitok cuma lebih lebar no, lebih apa? Nah iya. Lebih ombo. Jadi ini ning kono ki wis enek saru pembiyen. Jadi ini mid low sub. Ya. Mid low sub ngono lho. Iku pun wis ana limite ya. Jaman semono. Ya padha Berarti build up pisan. Iya, build up saru pembiyen build up. Foreman. Barang isi berapa sampe? Barangnya wis dilelang. Pindah tangan kan. Jam lah, berarti peralihan teko analog iku neng apa? Zaman crossover analog iku sampai pirang tahun iku jan. Ning sampean. Gak suwi iku mari ngono terus masuk RMS. langsung digital. Apa manajemen digital ya. Itu zaman sampean gawe crossover sistem 4 jalur kuwi sampai gawe apa? Sampai gawe miniskop. Oke. Power BTL. Tapi zaman urung enek anu ya, urung enek tower ya, maksudnya urung enek racing ya. Andang Zaman zaman masih andangan. Iku waktu itu berarti nge Twitter, Meet, terus low baru sub. Iku cek ditumpuk neng anu jagrak ngono. Ya. Nah, iku model Meet zaman semono iku apa rudal iku berarti? Rudal lone lo gajahan. Terus apa? Model mini cukup iki Miniskop. Power sih umbro itu iku. Power umbro terus sebagian enak sing build up lah. Nyicil waktu Tuh wis mulai masuk neng build up power. Tapi enduran mungkin. Nek sampai oh sampai malah. Zaman ekstrim. Selama iki sampean wis ganti sapi model ini lho. Kira ganti. Pertama mini cukup iku. Miniskop terus Pertama kali enek sub 18-an iki ya. Ya. Iku wis mini cukup. Miniskop Terus ganti model meneh. Miniskop de MVP. MVP mesin kae. Ya. Terus Mari MVP saiki iki model Martin. sing iki terakhir sampai iki. Berarti cuman ganti ping telu tok. Telu. Ora pengen nyoba CLA ora pengen. Durung wayahe. Terus iki wae sing take konten. Iki koyo netizen iki wae sing mempertanyakan. Sampai Adinda iki nyapa kok nonton iki ngadeg ora ditoto biasanya kan umumnya kan ditoto
turu, Ambruk. tumpuk loro. Simple. Jadi noto iku simple. Waktu mudhun toko truk iku ngadeg melorot, wis langsung ngadeg dadi kaleran ngembrukno. Tapi kan ada enek segi teko suara barang kan ada pertimbangannya ya enek. Enggak lah hasilnya ya padha ae wong. Soto tumbuk barang tetap sebenarnya. Tetep. Hasilnya suaranya ya padha ae. Masalahnya kan madhep kabeh speaker. Iya anu apa? Iku direct ya. Direct. Sing saiki dipakai sampai saiki ya. Jadi antara ditoto ngadeg karo ditoto turu tumpuk hasilnya kayaknya perbedaannya lah. Kayaknya. Cuma simple notone. Cuma dipitungnya nontonnya gelis ngadeg. Jadi teko motor langsung Melorot. lorot. Oh iya. Terus nasi bis melorot gitu. Iya. Jadi barang lorot itu terus gelis. Iya. Iki Sarah iki. Pak itu tek iki. Iya. Alhamdulillah. Apa jenenge? Berarti sap wis ganti ping 3. Terus model mid waktu zaman semono iku sampai saiki ganti ping piro? Lek mid ndurane. Awal mula. Ini 3 kali. 3 kali teko rudal kuwi. Pertama refleks biasa. Cuma full ring itu audak double. Yang pertama. Terus yang kedua itu horn, model horn. Sing gawe rudal iku. Ya. Terus yang ketiga iki model Lenre. Lenre triway iku. Sing po gede kae. Jadi Oh, pakai 8 in. mite 8 in, 15 nya langsung dadi sitone ngono lho nih. Ya. Terus yang terakhir iki gawe Vera. Sing sampai saiki iki. Terus boxing lawas iku bisa ya? Boxing triwe sing dhisik. Cek, ono anu tiga ten buritan Di museum ini ya berarti. di museum nih. Aku roh mau Banyak- nyemburi itu. Banyak kenangan nih. Biar aku cek eling. Tadi transisinya ketika teko triwe nang Vera ini sebenarnya sempat bimbang loh ini. Jadi apa ya? Kadang-kadang sing dikarepne sing biasanya ngrungokne kuwi terus ngrungokne sing Vera karena kan anu cilik. Jadi kayaknya sik grayah-grayah. Kok kayak pena sing biyen ngono rasane. Tapi zaman masuk zaman sing gawe triwe kae wis kondi. Wah, wis kondang wis sang. Wis kondang. Wis kondang. Kom Bromo kok Jember. Pokoknya zaman sing gawe triwe kae wis ya sini ya pengen itu kontinti cuma ya wis sik emak-emaken dadi gak tau nglayani sing ado-ado lah. terus saiki kan zamane kan zaman nek penek omong zaman horor lah ya. Sampean apa kak pengen terjun ning horor kan saiki mengikuti zaman saiki. Pengen jane tapi sik lumpuk-lumpuk durung enek. Nah, gila ya, kamu dewe ya. Sebenarnya kan enek lah, enek nganu, cuma kan cik Iya. tunggu tanggal mainnya ngono. Berarti bakalnya akan lahir dari Adinda Son Dangdut tetap Adinda Son Horeg gue ya. Masuk. Kayak iki duduk ikat lagi duduk iki. Kat. Kalau nek horeg iki apa ya? Bahannya saya durung ono kurang duwe bahan. Ya apa mana bahannya? Sementing kan speaker, power ya mumpuni. Tinggal mungkin speaker karo boket tok tadi ganti ya. Liane kan ya tetap gak iku ya aman rasanya. Saya terkendala nganu pendanaan. Apa siapa ngerti ya orang kayak Adinda ini ternyata ditunggu-tunggu karo Oh iya, Karo- akeh, mesti akeh fan-fannya Adinda ini. pemirsa sing menunggu kejutan ini akeh. Iya betul. Terus spek power sampai sing saiki full berarti build up, Full pas lap. full pas lap, full build up ya saiki. Ya lone ekstrim cuma lo lah. Lone ekstrim. Iku sing mulai biyen berarti sampai saiki tetap dipakai. Kok Adinda iki lek tinggi dalem kok enak. Kuwi resepnya iki apa, Den? Resepnya ya sering dangdutan.
kok akeh sing ngomong ki kok Adinda ki kok penak nggih dangdut. Asile rekotane ki yo penak. Kebiasaan ya sini. Meskipun Bedino sering dangdutan ya podo ae ya. Belajar lah sini. Belajar teko situasi keadaan yang kono lah. Jadi belajar dari pengalaman lah ya. Dari pengalaman. Jadi pertama pas ketika pertama kali orkesan waktu itu full orkes iki. Full. Apa itu? Ning ndi waktu itu? Sing sering itu karo Pesona Nada zaman dia. Pertama kali itu ya. Pertama Orkesan. kali. Waktu itu pertama kan belum pernah orkesan gitu ya. Belum pernah orkesan pertama, yus ngono kuwi sempat enek grogi barang ya. Wis biasa nangani ngono kuwi wis gak begitu grogi lah. Jadi carane wis mentalnya wis enak lah. Ya. Mental kan. Jadi meskipun orang pernah tahu orkesan tapi biasanya kan memang nangani hiburan kayak janger kayak wis pernah ya sebelum orkesan wis enak. Tadi cara mental kan wis enak. Kali kan yang perlu dibangun pertama kan pasti mental. Ketika udah ngomong akeh sing delok terus kan iki kanggo pembelajaran para kanca-kanca iki. Kanca-kanca soundman anyar-anyar gitu kan. Soalnya yang paling utama itu kan mental yang perlu dipersiapkan ketika ada ning apa event gede enek hiburane orkes nangani channel sakmono akeh ngadeg ning tengah-tengah sing nyawang sak pirang-pirang mesti ada enek yo grogi yo mau wedine ngene kan mesti enek Grogine mesti ji. waktu itu ya sebenarnya enek grogine enek piye yo enek sebenarnya Enak. Was-was iku biasanya di setrum lah. justru yang apa ini koyo genset lah misalnya Genset. persetruman sing dikhawatirne ning kono malan ora khawatir sonku iku gak penak ngono gak ya Gak wis pokoknya anu muni wis wis pokoke ayem wis. memang bener-bener siap lah ya Intinya pokoknya nek dangdut itu pokoknya pangga siap ngono ya. Wis jelas pokoknya sepangga penak ngono ya. Tiga penak. Gak usah tinggi ruwet. tapi maksudnya sampean apa pernah belajar atau sekolah atau apa mendalami tentang dangdut ngono apa cuman setiap hari ini cuman ngurungokne dangdut tadi sisi apal terus duarane dangdut iki ngene atau Biasaan nangani yos sering nangani akhirnya yos ngono kuwi lah hasilnya. oh ya tadi memang saka pengalaman iki ya tadi otodidak. saking seringi setiap hari orkes tadi teko kono mau sing digoleki oh pengenane sing gak penak kayak iki oh sing denane ke penake ngene ya teko kono berarti ya Ya dari segi kekurangan ki mau ya dibenahi meneh diusahakan lah. oh. Apa nih kurang itu saisone lah diusahakan. dibenahi jadi misalnya wingi ono kekurangannya apa pas ketika sing acara sing pertama wingi ning kono enek kekurangannya misalnya iki oh sing pas kedua meneh oh sing winginane ngene jadi dibenahi meneh terus berbenah sampai saiki akhirnya setiap kali event wis aman wis seru karena anune berarti sangko kebiasaan berarti anune Kebiasaan. ngono Pak Etik Terus koyo alat. Sampeyan kan sering nangani dangdut. Sing paling terutama alat sing panggung itu sing paling utama sing dibutuhne koyo samono koyo mic butuh sing piye nggih duta koyo monitor barang itu harus memadai. Gawe dangdut. apa enek anu khusus no maksudnya alat khusus mike kudu iki Apa monitor itu harus nggak iki monitor iki memang harus di panggung dangdut itu memang harus ngene iki. Enggak lah podo ae. Nek mik yo berusaha neng apa nek sing Sama koyo Standar lah, wis. koyo mikir sing ya sing standar lah. koyo mikir dut iku lek rekomendasi sampean nih kok. Nek selama ini aku nggawe apa? Samson Tuh. Player iya, player kok ya. bayar dinamik iku Player kok ya. Player. mike tak Miktak sementara
SM57. Ya 7 andalan tetap ya. Pokoknya sing standar-standar lah. Perkara hasilnya kan yang penting AED berusaha sing standar. Terus ngomongnya masalah dangdut ya. Dangdut ini menurut sampean sing paling sulit dewe apa alat? Nyetel dangdut Dan dangdut sing paling enak ngomong sing paling angel dhewe. angel lah. Angel dhewe ya pangga kendang. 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 Iku memang ternyata kok karaktere kendang apa memang ternyata teko musisi ini kendang lain-lain. Ya dua-duane kadang itu kok Teko sumbere sumber toko genaku, kadang monitorku, kadang toko alat kono. teko senabu. Ya sinabu. Terus sampean monitor ya buat Monitor gawe war pedil. kasarane. Ya, war Sampai sing sampai saiki dipakai itu. Iya, war pedil. Sebelum itu Sebelum Iya. iku custom. EA, Iki? AI, Iki sih berarti. Oke. Wah, legendaris berarti. EA. Wis gak tau dipakai tapi ya. Jarang. Wes gak tahu lah wes. Iki soal double 15. Double 15. Wis bisa ganti nih. Yo. Yo iku malah tadi yo jadi Bali mau pembenahan tadi mulai biar misalnya monitorku kurang banter iki koyone saiki zamane arek wis anu meneh ya kudu lebih maju meneh. Jadi tuntutan lah ngono. Jadi kabeh perlu dibenahi. Jadi belajar teko iku mau, belajar teko pengalaman biar Adaptasi lah karo jadi kudu ada musisi. peningkatan ya peningkatan alat SCM barang terus koyo penunjang lainnya misalnya koyo perkabelan. kabelan barang gua kabel api-api gimana ini gua di anu pisan kabel di pokoknya di kuliti kabeh Adinda iki dikuliti kabeh Tapi mulai yo, teko kabel lek mana dipikir koyo kadang-kadang wong kan ngenteng nih kan. Ngenteng ini koyo kabel terus koyo mie, koyo sembarangan barang sing cilik kadang-kadang dienteng padahal itu penting dan yo. Penting. Lek sing biasa-biasa iku malah nyiksa neng pegawai. Kadang ketika acara berarti ya engko ya penak-penak wis acara live mulai kok jangeran. mati-mati Engko mikir nyandet-nyandet. Koyo awake dhewe yo nyantai sorokokan terus gak mau berokokan lah mikirnya. kur cek mak gredek ngono ta wis langsung langsung berarti penting ya kabel Penting. perkabelan Kabel penting. pakai kabel apa saiki San Kabel kanari, cloud, terus Mogami sebagian. berarti campur kabeh segala merek duwe kabeh berarti Kabel speaker Full speaker Mogami, full mau kami. full Mulai Linare, mulai Sap. Mogami. kabel speaker Mogami Dulu. Jadi ini Benro, kabel Adinda digawe iki apa? Rono ngomongnya Rono Kabel digawe Jadi, mau kami. ora gemen-gemen lah maksudnya bener-bener di ya itu berarti kan ya teko pengalaman biyen-biyen kan cek paling kabelnya kabel apa biyen Biyen kabel bening iku. Tapi ya standar audio standar sebenarnya. pisan Cuma ya saiki kan wabah ya do api-api. ya, itu memang ya juga Wis cara pengaruh kan teko secara kabel ya apa hal kecil pun kan berarti diperhatikan gak syukur-syukur makanya iso bertahan sampai saya kan Adinda cara kualitas suara kan tetap lah maksudnya mulai zaman semono nah itu loh jadi ya memang pendukungnya ya memang benar-benar mendukung mulai hal kecil misalnya kayak kabel konektor terus sampai Snack biyen gawe kanari terus saiki Mogami. oh itu kan berarti kabeh kan ya dipikirkan San jadi gak syukur-syukur pokoknya sak nemune lah Kabel-kabel PLN barang digawe. pas waya Zaman event biyen
Zaman biyen son yo gur kabel kawat iku. Kabel loro isi loro langsung nang power. Dan juga kadang-kadang kan ya di kan barang ini kan Wis tau ngalami lah. Ya iku kadang-kadang sih nggak terpikir kan ngono. Pokoknya sementing muni nancap. Padahal pengaruhnya kan Ya gede kali. Pengalaman mana waktu lek kabel-kabel sing biasa itu waktu tinggi jangeran kan kabelnya kan munyer apa bulet ae kanan kiri arep apa maju mundur terus mupeng kan sing nyanyi. Keriting. Akhirnya ndek pucuke iku gampang rantas. Engko mari dites ini muni kadang kok diteleh mati. Engko kadang dites mati deleh muni. Lha iku nyiksa nang kru ya nyiksa nang operator barang ya. Tapi lek saiki wis akeh bahan-bahan sing standar lah wis Sing apik lah wis. Makanya Adinda ya upgrade terus sih. upgrade iku nang kabel. Itu kan faktor penunjang penting itu. Speaker sub sing saiki dipakai nggak apa? Fabulous Fabulous. Linere? sinar baja. Linere Linere PD, Vera isinya PD. Twitternya PD bisa. PD. Pasif. Lek neng lapangan ini pasti kan nemoni yo kadang penak, kadang enggak. Ya nek susah, nek senenge. Mulai zaman sampai sound pertama sampai saiki iki opo sing hal-hal sing marane sampean susah, was-was atau apa lah terus sisi senenge barang itu neng opo? Sisi senengnya pokoknya nyeting lancar, gak ono kendala apa-apa. Meskipun to suarane iku kadang ngalor ngidul. Pokoknya acarane lancar iku wis seneng wis. Marem ya. Marem kan. Terus acara sukses sampai selesai wis kemaremane dhewe wisan. Ya. Lega wisan. Terus susah sing paling wis mulai zaman semua sampai zaman semene kan mungkin sing dialami ya sing marai susah, sing marai anu ki kan mesti enek. Susah ya iku waktu durung pengalaman neng alat-alat iku mau kurang SNI lah, kurang standar. Ya sering nyekso, terutama ya neng sing nyetel lek gak ngono ya sing megawe sing nunggoni kabel. Berarti pernah kesekso barang yang Sekso sering. Dulu kabel lah sing jadi permasalahan. Tapi zaman biyen saiki kabelnya rata-rata wis ning toko wis api-api ya. Berarti kan sing kendala sing maksudnya yang marai dadi pikiran was-was ning kono ki mau ketika acara terganggu karo konektor rusak, kabel wis ora standar atau apa Kabel rantas. sing durung mungkin kanca kaya jadi jenenge nyapa kok Adinda ngono lho. Mungkin ada histori atau apa cerita-cerita asal usule iki piye nyapa kok milih jenenge Adinda atau diambil dari nama siapa ngono. Asal usulnya malah gak paham aku. Piye ceritane sing gawe jenengku malah ya iku mau ponakan adik bapak lah. Ya termasuk si adik bapak sing lakokno. Oh, jadi duduk toko sampean nama itu sebelum sampean ngurusi itu maksudnya ngurusi melok ning son-sonan itu berarti Adinda itu wis enek. Terus dinamai Adinda berarti ya? Enek. Jadi ya memang ketika itu asal usulnya berarti sampean karo ya apa kok kayak Adinda. Karo ceritane piye-piye nek karo. Pokoke roe wis kuwi ngono label. Terus nih lu kepengin kepikiran pengen diganti apa ngono gak kepengin. Gak wis kadung Wis melekat ya. Eman-eman tuh ya. Label soalnya kan. Nah kaya Adinda kan wis bisa dikatakan sound legend. Nyampe. Wis saiki wis di set. Ya. Nanti kaya kayak double ngono wis melayani apa? Sebenarnya enek loro. Oke ya. Dan kakangku kan yo ono sito, terus kene sito. Udah Adinda Padha. Cuma yo sing sering digawe kan sing kene. Udah barengan ya iso melayani sih Adinda. Iso lah pokoknya sing kelas ringan-ringan mungkin sing sitoke. Kelas hajatan lah. Terus pemilihan box up
terutama kan jarene nek oke anu karakternya pengen dangdut iki kudu ngene lah. Pemilihan boxing saiki iki box apa modelnya sing saiki sampai saiki Refleks. pas refleks. Ya, direct lah. Nah ya iku nyapa kok milih iku, misalnya gak milih lainnya ngono atau memang ada yang karakter sing dikejar atau piye? Ya waktu kuwi pilihannya memang pengen iku terus sing simpel-simpel aja lah. Terus suara ya mungkin ya gak seheboh kaya sing saiki kaya sing vakum-vakum. Tapi kan memang enek tujuannya kan dengan pemilihan aku milih box iki lah. Berarti kan tetap enek tujuannya kan. Tujuannya ya ngetokno suara ben gak kapusan. Nek Jadi- box sing nganu iku rumah aku kaya aneh. Kok malah ngrasani box. Kalah Selera. Jadi selera nah wis. ngejar ngejar karakter lah wis ya. Jar karakter. Jadi golek karakter suara ki ketika aku pengen kick, oh ning box iki enak. Ketika aku pengen ngejar suara bass gitar, oh ning bass iki ya iso metu ngono. Golek suara sing linear lah. Nah, sing natural, bener-bener Natural. natural. Dia alasannya iku cuman ya pemilihan box ya. Tanggapan sing paling wakeh. Maksudnya dalam 1 bulan ini pernah tanggapan paling akeh ping piro? Nek eling. Biyen niku ya iso rolas kan ya rong dino kan wong digawe sing kan sering-sering kan rong dino. apa jenenge nglayani wong hajatan. Sabulan sampai ping piro ya? Nek campur-campur ngono kae ya iso sampai 15 lah. Kadang kan acara apa jenenge Acara sedino sampai acara sedino iki mau iso sampai 15 lah. Zaman biyen nek saiki ya mungkin ya 7 8 ya saiki kan karena saking akeh sound ada kan. pengusaha bisa. Lek zaman semono kan maksudnya tanggapan sing paling akeh dalam 1 bulan ini berarti pernah ngalami sampai 15. Ya kurang lebih lah sakmono. Iku hiburan kabeh Mas. Kayaknya gak mungkin hiburan lek Adinda iki mesti hiburan kabeh mesti. Kurang 15 nggon hiburan kabeh. Kamu mesti lek apa gak mungkin lek kayaknya hiburan mesti rakyat janger. Terus orkes yang jelas mesti sing sering kan kuwi. Rakyat tanggur semian lek saiki kan karena mungkin izinnya orkes malam kan rada susah ya apa jenenge semian lah paling strekan lah ya. Strekan itu sing sering sampai saiki. Terus selain sound sampai saiki ya perlengkapannya ya kayak terop sih tetep ono terus terop. apa itu panggung cilik tapi Pentas ya, Nek. pakai terus sebenarnya pengajian sampai lagi pun duwe komplit saya enak berarti ya. komplit gerabah Berapa? Kan karena lek wong-wong iki roe Adinda ya sone. Berarti sebenarnya komplit pun ya enak ya. Terus ki mungkin sing paling akeh ditakokne kanca-kanca iki tentang piye to nyetel dangdut iki, terutama nyetel kendang. Iki sing piye to ben swara kendang iki ben enak kaya ning kaset. Kan Rode kan Adinda hasil rekote yo enak, live pun yo. Jadi antara live karo hasil rekote itu kan mirip lah, maksudnya nggak jauh beda ngono lho. Jadi makanya wae arek-arek sing nyetel audione rekotane Adinda iki wae nyetel tinggi cek sound kadang. Iki mungkin enek tips tertentu misalnya nyetel kendang iki kudune iki sik misalnya kondisi nah nyetel kendang iki ya manut sumbernya pena sing sintokne ya pena. Aku kadang ya lek gur
apa nek sir pengen nambahi ya paling ya pemanis nambahi lo apa nambahi hek sithik-sithik. Sebenarnya ya segera ngono-ngono tok ya. Berarti enggak enak maksudnya kudu ngene ngono enggak. Enggak. Jadi semanut teko wae sumbernya enak ya tinggal dipoles-poles sithik ngono Ya. ya. Ya, mungkin anak pemilihan mikrofon kayak sing kono mau sing wis dibahas mau kan. Mikrofon mungkin ya itu pun ya enggak apa sini. Enggak harus toh. Berarti mikrofon lain pun yang penting iso oleh suara sing dikepingini kan ya berarti iso. So. Ya cuma ngekat-ngekat lah sing gak kangge. Jadi intinya goleki suara sing suara itu kudu piye ya. Berarti kan kudu latihan terus, kudu ning ngene, tak kudu ning ngene. Berarti kan itu penyesuaian. Jadi enggak enak mau khusus iki setelahnya kudu ngene, iki kudu diposting ngene, iki kudu dikat ngene kan enggak berarti. Enggak, padha ae lah. Manut sumber. Jadi apa cari karek tergantung sumbernya apik apa enggak. Ya lah, zaman dhisik kan sik urung enek truk barang rong usum ya. Ngomong kali yo nggih grandong aja kayak. Kalau sampai dhisik kalau mulanya ramadane enggak ya mulai. Awal mula mbiyen iku malah jamane mbiyen aku sik durung pati milu malah gawe dokar. Ngeter-ngeterno grabang, ngeterno kursi. Kursi kan kursi zaman biyen kan besi iku sing dilipat iku. Gak saiki ya, saiki kan kursi plastik tumpukan. Armada dokar lah paling adon agak paling Zaman semuanya nggih dokar. Dokar biyen. Gerajakan, terus padu-adu pokoknya. Terus akhirnya ya cerita iki berarti cerita iki. Terus akhirnya ya iso kuwi tuku kolte iku. Isik sampe saiki. Isik. Kolte pun ya diajar dia sing ngangkat gerabah, ngangkat sound. Ya sampai kat sprene lah isik. Makanya gak didol wis enak ceritane berarti ya. Zaman semono berarti enggak ya dadi kabeh iku enek proses dadi mulai cilik gede kabeh enek prosese sampai saiki dikenal wong ngene dadi kan semua kan butuh proses enggak instan. Lek arek-arek saiki kan enggak lek iso ki instan. Pengen belajar opo ngono langsung jujuk iso langsung iso copy paste. Aku nyontoh setelahnya di Bali. Nah, itu kadang-kadang sing apa gak kepikir kalau aku mau. Ya kadang-kadang zaman saya kan enak misalnya neng mixer digital wis ana settingan drum, settingan kendang, settingan anu. Mas aku njeluk settingane kopinane iso cuman begitu diaplikasikan apa ya pasti cocok podo karo kuwi hasilnya kan enggak sing gak iso ngrespon kan kadang teko output speaker gak podo karaktere. Power maksimale kekuatane sound dhewe kan ya sing ngerti awake dhewe. Iku kan kadang-kadang sing kok enggak kepikir kan kok ngono. Lek aku njaluk setelah lek Bali ku suarane soundku iso dadi koyo lek Bali misale ngono kan kadang-kadang. Padahal ya enggak segampang iku pisan karena kan dengan pengalaman sampean pirangane tahun kan ya banyak hal sing dipelajari. Jadi apa jenenge? Prosesnya iku mau penyesuaian misalnya nyetel dut iki kudune ngene sik suarane dut iki ngene iki sing bener sing penak iki ngene kok ngawene karo bass ngawene karo anu kan teko iku mau gak apa instan ngono lho cukup di copy paste kan enak yo hasilnya pun di copy paste mungkin yo gak iso podo. Nah, iya kan karena respon speaker juga beda-beda power beda terus terutama tuningnya sound kan yo beda-beda pasti. Kadang boke sampean semua akeh iku sing nerokne. Bok Vera ne sampean niku. Viral iku ya. Vera saiki wis membabi apa? Oh, sampai kabeh Vera. Sanene kok kabeh Vera. Iya, kan awal-awalnya juga termasuk Adinda wis ngangkat iku Bok Vera iku sampai akeh saiki gawe melok-melok gawe Vera iku. Iku kan wong ya takok, nyapa kok gawe Vera lho padahal biyen Bok sing zaman sedurunge kan Bok gede-gede kuwi to. Gede-gede. Triwing. Triwing malah isine
Siji loro dua. Bolu pitu. Opane gue 15 in. 15 in, 8 in, Ulung in terus Twitter. Nah, ketika moro-moro ganti des neng Vera, dadi wong yo bertanya-tanya lu. Ya wong yo sempat anu pisan. Lho Adinda iso nggelenere dadi dangdutan ngono lho. Apa jenenge iso ternyata nggak sampai akhirnya wah sing melo gara Vera bisa Akhirnya ya iso lah kena lah. ayo kan itu juga butuh proses penyesuaian tadi itu teko spek 3-way iku mau beralih nang tiba-tiba lenere sing apa nih jenenge biasane lone wis dadi siji nang dalam satu blok iku akhirnya terpisah kan berarti saya kan Terpisah. sing nang isor iku ya biasa Ya nang dhuwure sap. Lenere lo terus sap. Nah. Iku kan butuh penyesuaian suwi bisa jenis prosesnya. Sowi. Pirang-pirangane tanggapan iki golek ya. Tanggapan iki piye lek mola terus polane piye. Kuate piye. Iki lah proses panjang kadang-kadang sing enggak kepikiran karo wong saiki kan kuwi prosesnya. Kan wong lek wong kan roe hasilnya enak. Nah, kita terok-terok. Nah, begitu terok-terok hasilnya kok gak bodoh ya. Lah itu kadang-kadang jadi pertanyaan. Berarti ini memang sing sakti wong, apa alatnya sing memang sing apik ngono kan? Sing sakti alate. Sing sakti alatnya. Wonge biasa. Podo ae. Juga setiap event ini ngalami trouble speaker trouble ini kita ngalami ya. Ada mas acara Mati, speaker mati. Pernah iku malah speaker mid iku tak total. Pernah ngalami kan? itu kesalahan Kesalahan apa sih? Power kegedean. Ketika kegedean power Kegedean terus kepenaan banter ngono. ya penaan terus mungkin biyen niku gak apa iku gak maca respone speaker kekuatannya terus ringe sepiro akhirnya iku lolos kanan kiri bolu jadi total 16 Langsung mati kabeh. mati saking kepenaan mungkin powernya di Banter kroso tahun suwur terus. Terus piye kemarin anu iku? Maksudnya kan iku acara pisan, mati arep acara. Waktu kuwi kan box speaker kan 3-way. Oh sing triwe iku, box triwe sing mati. Mite, berarti mid 8 iku wis mati. Ya, mic 8 ini iku sing mati. Cuma kan iku waktu itu aku nggawe sistem 5 jalan. 5 jalan iku sing separuh iku tak gawe low mid. Nah, sing separuh ya tak gawe mid. Sing kalah low mid 8 in tak gawe low mid. Mid murni apa lone gawe 15-an. Sing mati waktu posisi sing mati waktu itu. Waktu itu low mid. Low mid sing mati. Mite saya kebantu ono mid lah. Jadi tetap jalan waktu itu. Jalan. Berarti akhirnya ngalahi sing iku dipateni. Ya. Sing apa? Sing trouble iku dipateni. Jadi tetap jalan dengan menggunakan sistem sing enak iku mau wis. Ya, akhirnya jadi 4W. Iku mau kadang-kadang kendala ning lapangan kan awake kan karo. Jadi ketika enek hal-hal semacam itu kan awake dhewe memang wis terbiasa ning kono kan otomatis langsung sigap oh iki digawe piye diakal piye akhirnya ketemu aja memang awake dhewe enggak pernah belajar ning kono maksudnya enggak pernah nemoni kan bingung otomatis kan piye iki komunine itu kan dadi paling kaya bingung kelabakan lek ngono kuwi diganti liner iso tapi terus berjalan lancar sampai itu. Yo sering lah sing lek jaman biyen niku pedot Twitter, pedot 15-an sering pernah ngalami lah. Jadi hampir semua orang wis pernah ngalami iku. Saiki wis aman-aman ae lah. Ya, karena wis iso iku mau kan seru ring kerjane si komponen spiro, terus power iki spiro gedene, ya, mungkin teko iku ya. Jadi sing saiki lebih rata-rata akeh amane lah.
Ketimbang zaman-zaman biyen kan cara sik golek-golek. Durung duwe ilmu. Nah, jadi kabeh iku prosesnya yang ngono ya. Pernah nemoni kabeh lah insyaallah lek ngono. Lek power itu trouble pernah ya pernah lah ngalami ya teman. Pernah ya lek power trouble iku mungkin ya neng saat akhirnya ya digawe main 2 ohm. Oh lek power trouble. Zaman biyen gak ono serepane. Main rock om. Power apa itu? Power ekstrim. PTL. Oh ekstrim. Main rock om. Nekat wis ya timbangane nguni. Lek power iki biyen zaman biyen mari umroh iku terus ndek ngono. PV. CS. Oh. PV CS. Ijek saiki. Saiki kari sitok mungkin tinggal kenang-kenangan. Oh tadi peralihan teko waktu kemarin gawe umrohan iku gede langsung neng PV. PV. Full PV bareng ngono. PV. Sampai BTL. Mari BTL iku Ekstrim. ganti pelan-pelan lah, mari ngono terus ganti ekstrim. Mulai nganune iki alon-alon lah, teko sistem-sistemnya dibenahi alon-alon, kabel setrum, mamane dia setrum kabel kawat, tintingan niku biasa sing digawe ning pawon-pawon niku. Mbiyen iki sik kangge ning sound. Saiki ya saiki ya wis dibenahi lah. Malah gawe kabel isi telu. Kabel apa ini pawon kabel lampu. Kabel lampu. Saiki isi dulu. Ya. Biyen ya iku kabel sound mulai teko apa operator neng jagrag iku gawe kabel kawat iku. Oh, kabel kawat. Kabel lintiran. Ya sing dipelintir gitu. Lintir iku. Dise nggak jalur setrum nggak kuwi. Ya, Jadi ora nek gron-gronan wis ya. gak enek. Ya pernah Wis ngalamin. krono saiki iki wis akeh teknologi sing butuh anu apa jeneng Grounding. grounding. Ya tapi kan iku mergo wonge ngerti. Lek wonge gak ngerti mosok kira arep mikir teko kono wis pokoke urip, tarik tetep rono kabel loro. Biyen gak ngerti. Ya, kan berarti kan mergo wonge ngerti ya akhirnya ya dibenahi kan. Iku soalnya kan yo penting grounding. Sampai iki arep gawe panel neh iki ketoke kuwi. Yo digeser pan. Lha memang panelnya duwe pira siji? Sitok. Iki berarti kayak tambahan meneh apa? Iku Yo digawe nganu. Persiapan lah ampere gede. mbak Menawa. iso didelok iku. Persiapane panele Adinda sing arep gawe. Kok iso didelok kuwi. Bahan-bahannya apa anu siap kabeh ning ngono gareng ngerakit. Iki lah ngomongnya hampir gede deh. Berarti Adinda ini rencana tambah sapre. Iya, tak ngono gitu ya. Ora. Ya nganu apa nyiapi waktu engko merongko jangeran terus nek lampu lightinge lampu terop iku kan saiki akeh-akeh lampu. Terus pengalaman deinginane iki ditambahi sap ya sing duwene kan 8. Penjaluan. Nah, terus akhirnya kan nenek silian guys sap 66 rolas. Karena panelnya terbatas. Akhirnya panel sing biasa digawe iku di was-was lah. Was-was lah gak mampu. Oh, tadi iki persiapan ngono. Iya, Sawayayanmu. persiapan bisa Adinda horek iki gitu ya. Delok ampere apa? Iku sing utamae terus 150 ampere ini berarti persiapan ampere gede berarti. Lah iku lek sing cilik-cilik sak mono kene iku pirang amperan? 16 kabeh iku rata-rata. rata-rata 16 karo 32. Mounting sitok ngono mungkin ya. Tinggo lampu misalnya penerangan Dodol terus lampu penerangan neng tenda terus pawon
pawon, tane dekor, dekor. lighting. Ya nggih nyiap-nyiapi ngono kuwi mau. Apa tinggal buat roto gede lah. Roto 16 kabeh. 16. Jadi ketika nek trouble sing ning satu apa jenenge satu sisi misalnya dekor misalnya. Berarti kan cuman iku tok sing Ya enggak ganggu liyane. liyane. Per MCB lah. 3 ini per MCB per stop kontak. Satu NCB satu mounting tau berarti satu iki colokan. Gue punya didukung karo kabel-kabel ini persiapannya like kabelnya wis kan duwe kabel berarti. Kabel wis ono wisan. Isi 5. Sing tinggi metu dek son iku Sing ono. son isi 5. Isi 5. Sing iku mounting gede berarti. Terus lek sing kanggo iki jalur-jalur anu wis disiapi pisan berarti kan. Wis Isi ono teluan. kabeh jane. Isi teluan. Wis Berarti ono. gareng rakit tok iki. Kareng rakit. Siap pisan. Sistem lah sing di nganu terapnya sistem. Sistem keamanan terutama kan berarti. Jadi ketika nek trouble ning salah satu nih anu kan gak sampai ngenai Sampai gak ganggu liyane. nah ini tadi gak sampai mati kabeh. Jadi misalnya ning pawon nek sing konslet kudanan apa dak sing mati ya iku tok ngono kan tujuane. Salah keamanan. Lah acara saiki kan manyo atau dangdutan kan kadang jalan Jackson tuh ya. Tapi wacana apa? Sampai mau bi kira-kira dinda ada apa enggak ya? Saya pikir-pikir. mikir jero ya mikir jopo. Kan lagi selawatan Jackson sih Mas J. Piran sap. Langsap. Ya nek jaluk sap mungkin ya gur sebatas duwene iku 8, tapi lek lebih teko kono durung ono. Berarti total sap sing di dua ini saiki sik 8. 8. Jadi misalnya jaluk di atas gue durung iso apa diusahakan? Durung iso Durung iso. nangan. Ya wis manut lek sing nyewa gelem 8 3 Jackson ya wis monggo. Kadang ya nek sing Jackson, kadang ya nek sing ora. Nomor acara langsung event. Atau oke terakhir gile terakhir mungkin pesan-pesannya kanggo konco-konco son-sonan ya sonmen pengusaha son monggo kesan-kesane ben konco-konco kabeh ki yo apa rada enek wejangan lah karo senior. Sun Legend. Pesan-pesannya yo just pokoknya anu lah komunikasi karo konco-konco mungkin pengalamannya awake dhewe meskipun to karo sing junior kadang junior pun lebih enek sing apa Ngerti. lebih enek sing bermanfaat kadang toko segi sistem apa segi apa itu peralatannya piye terus anu nih pengaplikasiannya piye itu kadang yo ono Masukan-masukan ono anu nih lah ono apa jenenge enek sisi sisi positif. baiknya Jadi enggak seniore gak gelem ngrungokne apa masukannya teko sing junior. ya Jadi kabeh tetep diserap diambil di sing apik, di sing gak apik dipilah-pilah kanggo masukane apa kang masukannya awake dhewe lah dhewe. Jadi enggak wis senior terus diomongi dikai masukan sing junior, wah mau awakmu marahi aku lho wis senior. Nah, berarti kan enggak harus seperti itu. ya Karena semakin akeh konco semakin akeh pengalaman tukar pengalaman. pengalaman agak sing Karena pengalamannya wong beda-beda meskipun dia sik junior tapi karena mungkin dia lebih sering membaca atau toko pengalaman lain kan enek manfaatnya juga. Jadi kayak oke langsung es ya ini wis cukup iki mau kayaknya kisah-kisah bincang-bincangnya seru paman. Kalau ada sing apa mau ditanyakan silahkan tinggalkan iki neng Komentar. komen silahkan di komen
apa sing mau ditanyakan ke nih Lek Bali apa. Terus nanti untuk berikutnya, konten berikutnya mungkin ada usulan mau kemana, grebek markasnya sopo. Nah, monggo silakan dimasukkan di komen, tinggalkan di komen saja. Kayak ini cukup kanggo dino iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.